Beling apa? Yang harap kae gawe srepeng. Oh, bagi-bagi. Lah bagi-bagi ya mau semua. Oh. Ya mana iya. Oh, saiki malamnya malam setu, harus bagi-bagi. Ya ora apa-apa, Kak. Ora apa-apa. Masa bagi-bagi ora oleh digawe. Saya yang sekarang gak nunggu, Kak. Ya, sabar, sing sabar. Sabar saya kurang sabar. Wong sakjane iki dintenteni ngomong. Oh, dintenteni apa tagih utang? Sabar, nanti punya gayanya utang orang pan di bawah minggu. Iya. Wah gemblong. Breseknya ngopi selama lah. Dah, gasnya harus di tiga pak. Iya sih, dan di sini. Iya, lejar bresek kan balik. Iya, kan balik, kan kancing apa orang? Kancing. Metu nengene, sabar. Tak cukup nak. Golat liane. Golat liane ya rena keblosok. Tendang meneng ae ta. Tan. Ngomongi mengene, wani apa ora karo nyong? Apa dijelek karo nyong? Tante, iki ta wae gedang maning, madang gedhe dawa. Ma, rekamane anu suwe li ya. Bukan anu ayu ayu kak ngendikane apik temen. Nah, ora amput amput tek. Ora. Kurang cipe. Kurang gede. Kurang gede. Kurang. Ya kae seterali. Terane terong. Seterali siapa? Ya kae sing gedang seterali. Wis tanji kon nagasan. Kae mbuk ora gedang seterali judule sik iki masyaallah. Iya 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 njikon nagas to. Dewek kak nang ndi sing gone? Bakule nyong ngono. Wong kiye wong peta ora agi kok ya ora boli-boli anake. Rumah tane boli mengko lho. Kok ora digelar di bojone? Bojone sing sakan gelem makke si ora iki bater turune kuwe. Gelem mbokan ora dhewe ya. Kamar kuwe sih barang gampang dikapakno. Jaluk. Ndoh terus gili birang-birang ceng-ceng iki. Ole, kesiang to ya. Oh wis makke bu wis lah nyong lah. Kesel sakan meke lah. Ora bayar, Mbok. Bayar kok nyong utang baru dibayar kan bayar ya Tan. Iya. Ya. Saki lah bukan krungu suarane wong padha jelek sing wis jelek banget tandes bolong. Iya. Mengko krungu suarane nyong nang kene mengko. Tawong nang kono. Senengan. Senengan balane. Iya. Bala siapa bala? Bala petaka. Oh wis lah. Temenan siki. Wes, ya Del, wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah. Gemblong. Cangkem kok padha lanyah, Mbak. Wes lah, wes kesel.